Ha. Tan samar pamoring sukma sing numaya winaya ngasepi sinempen telenging kalbu pambu kaning warana tan layap liyeping ngaluyuk pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Dian Werkudara medal saking Jawi hangawe para putra-putra Pandhawa candrane kadya dene mina katepuing jala Sang Rekyana Patih kondanging prawadya bala sawegung sur tambur suling pepandhen yan daludak miwah bandera makandha mawarna warna bumyan jala nidhi kang manjing kawuryan ingkang putra pun Gatotkaca nyadeng dawuh kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai Werkudara ingkang putra Antarjogi nyadeng dawuh kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai Werkudara nyadeng dawuh Pak eneng apa lah kok ngawe putra-putra Jodipati ndadekke kagiyate anakmu Wragil ya Antasena wah ya Gatotkaca Antarja Antasena tak tampa mula kowe adoh tak awe cerak saya tak raketake mula aku tak kandha karo kowe saiki lekno mripatmu jerengen gobokmu aja nganti mengko nggonku kandha karo kowe tumpangsuh kleru nggonmu nampa Gatotkaca ih Rama Kyai kula namung nyadeng dawuh ih Rama Kyai kula namung nyadeng dawuh Rama Kyai ya Pak nyadeng dawuh kowe ngerti dhewe kahanane negara Ngamarta yen dina saiki lagi wae koncatan dewane bukuh ya Betari Sri sing ngemongi para tani ana negara Ngamarta
akeh para tani sing gagar wigar tanantuk karya ya nuligi kasinggihan mekaten ya sabanjure sawise kuwi menehi layang kabar ana ing negara Ndrawati awakmu Ndrawati Prabu Kresna ya Kresna jlitheng kakangku supaya kon rawuh ditakoni kali damar pepeteng reruwet sing mapan ana ing negara Ngamarta wenehi pepadang sakwise kuwi wah Durna bapakku uga rawuh ana ing negara Ngamarta jarene negara Ngastina ya lagi wae kena pagebluk Mayangkara bisane Walaya jati temaing mulya yen to negara Ngastina ditunggoni pusaka Ngamarta ya kuwi pusaka Jimat Kalimasada kosek Jimat Kalimasada ya dipasrahke karo Begawan Durna durung nah wis aja ngasih dipasrahke karo Begawan Durna mula kowe mingkema sik sakwise kuwi jlitheng Kresna kakangku weling karo Kuntaji kakangku ya wakmu Prabu ya kuwi Prabu Puntadewa aja nganti mengko pusaka Jimat Kalimasada wal saka regemane Puntaji kakangku nanging sajake Durna bapakku kesenggol manahe banjur muring-muring karo Kresna kakangku ora kanthi kanyono-nyono Sencaki maju mripate abang branang kaya sajake pengin njotos karo Durna bapakku sateruse banjur gandreng Durna kae guruku ya bapakku sing wenehi ilmu karo bapakmu Werkudara aku ya belani karo Durna bapakku aja nganti disenggol karo Sencaki mergo Durna bapakku kae mungsuh bebuyutane Sencaki ora kanthi kanyono-nyono Sencaki jotos karo Durna bapakku mula kowe kabeh tak lumpuhke ana kene supaya Gatotkaca wonten dawuh Antarja wonten dawuh Antasena ana apa Pak saiki rangketen Sencaki wis kumawani jempalani karo Durna bapakku ayo dicekel pamanmu Sencaki Gatot wonten dawuh Antarja wonten dawuh Antasena ayo cekel Sencaki ayo Kang cekel kae Paman Setyaki nggih nek kowe nganti nyekel Paman Setyaki padha karo kowe nulungi wong sing ora bener ayo Gatot kowe tresna ora karo bapakmu ih ngantos satelasipun nyawa kula menika kula tresna sanget kalian Rama Kyai Werkudara Antarja ih kula bekti kalih Rama Werkudara Antasena aku ya cinta kok karo kowe Pak yen to tresna karo aku mongko duwe bapak ya kuwi Durna sing wenehi ilmu karo aku dijotosi karo Setyaki saiki Setyaki kleru wah cekelan Setyaki Gatot injih Antarja cekel Setyaki injih wah anane dadi kongkon ra gelem temandang mati dening aku Ye, milane Bapak Werkudara apa? Ora. Aku ora bakal belani karo Bapak Werkudara. Yen ngono, aku tetep belani Paman Setyaki. Mergo ngerti dhewe watak wantune Paman ya kuwi
para Sata Kurawa ki ora urung nang ngendi papan angger ana Durna Sengkuni mesti gawe kisruh. Bener, aku yo cocok kaya ngono kuwi. Nah, sarujuk berarti padha sing dadi ngenenku. Nah saiki ayo temoni Sata Kurawa, aja nganti mengko ngruyuk paman sedang. Ya, ayo. Ayo Kakang Antarja Kakang Gatotkaca temoni para Sata Kurawa.
dumingang marang campo samya medali kados pundi Kakang Penemban Durna anggenipun badhe mboyong pusaka jimat Kalimasada gagar-wigar lho gagar-wigar ingkang kados pundi Kakang meh wae pusaka jimat Kalimasada diparingke marang Hyang Raka ing diparingke aku supaya kaboyong ana negara Ngastina nanging wah jebulane mboten kanthi kanyono-nyono negara Ngamarta menika kerawan nata agung negari Ndwarawati anak Prabu Sri Bathara Kresna lho kerawan sinuwun Prabu ing Ndwarawati nggih pancen leres mangertos ya Mbak to nek sinuwun Prabu anak Prabu ing Ndwarawati menika menawi wonten pundi-pundi menika mesti kalih pekadhihe lho pekadhihe sinten Senjaki menika mboten kanthi kanyono-nyono langsung ngantem kula. Mbuh, sebabe mboten mertos napa-napa. Kertas-kertas kula dikampleng mawon. Kurawa sampun sawega ing diri Kakang. Yen wonten ubaya wonten bot kerepotan mangkih Kurawa ingkang sagah biyantu Kakang Penemban Durna. Ayo, Senjaki dicekel. Senjaki dicekel. Dibondo, dikrincung sikile, dibondo tangane, yen perlu leboke pakujaran. Leboke pakujaran nek klipe ya kudu dipateni. Lho nggih ngestaken dawuh. Dursasana wonten dawuh. Ayo cekelen Senjaki. Ngestaken dawuh Paman Harya Sengguni. Karta Marma Surtayu wonten dawuh. Cekelen Senjaki ngestaken dawuh. Menika sampun sawega ing diri. Sawanci-wanci wonten paribaya sakmangke ingkang mbiyantu para sata kura ken maju paman ken maju ken nyepeng Senjaki ngestaken dawuh
dongeng endhek-endhek si tumunggal paten ana tumunggul apa dosane ngungkuli mring sasama mengko tindak kewalat laepo bener kandamu lali sumbar katiwatan jagat dewa Bathara keparat wah edan senjaki jebul kendelmu kliwat nganti ana ing pasewakan wae kowe ku wani njotos bapa penemban Durna Babawu gurumu Pendhita Durna ora wangun disembah dipundi-pundi nganggo serban putih nganggo kethu putih nanging pangucape ora iso di ngrungokke kanthi becik babuh Arwa yen mangkono kowe wani karo barisaning Sata Kurawa Sencaki ra bakal mundur sangkah para barisane Sata Kurawa wani karo aku Habamu Sawedari apam yo kowe tak tebak diadamu kelakon menslat igamu kene merganing patimu kowe Surtayi
Antarja, ya Pakde. Aku Antarja. Lho. Kowe mbelani Senjaki? Ya mbelani wong bener aku. Ayo, gelem gulungi ra gamanmu? Gelem gulungi ra? Wah, iya. Jagone pirang-pirang. Ayo, di dadamu dhewe. Oke, yo. Wah, biar. Edian. Yo. Wah. Ah. Wah. Wah. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ah! Hui! Ah! Hui! Hui! Bah! Gatut Kaca, iya. Suwatama wae dian. Mati jeneng aku. Yo, dadaku nyawa. Pecah sirahmu, jebol dadamu, pecah sirahmu. Woi. Woi. Wah. Ada sinyal lagi. Ya dereng apa wae. Maju belang nu. Ayo.
tanding kudu dhisik ning pakdemu. Nah aku kon kalah karo kowe, aku izin. Ya. Berarti yen ngono kowe kudu menang. Kudu menang. Maju dene tanpa oleh apa-apa kudu menang. Kowe kudu menang. Ya. Hati-hati. Tampan oleh tanganmu. Tanganmu Sing kiwa rumah sakit. sing kiwa rumah sakit. Iya. Sing tengen Apa sing tengen? kuburan. Milih ndi? Milih kabeh. Wah lah bajigul. Milih kabeh. Ya. Siap. Ha. Ah. Dia luju apa piye? Dilene. Sing semangat kakakku. Kak Wondo sing semangat lho Kak Wondo. Duh. Ini. Yap. Yap. Ha. Ha. Dia. Ha. Ha. Ya cikul ayo deh. Oh lah kurang ajar. Wah, asem. Kurang ajar. Isin aku tanpa kok bales. Kowe njaluk tak Wales. Aku timbangane aku wilang ditonton warga masyarakat ana ing ngablak kene. Nek aku kalah kalau kowe, nek aku pelang tanpa bales-balesan, isin aku. Walesen, kowe pengen wales. Walesen. No. Bam! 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 Ya, ketirasan man. Lho. Surtayu ta iki? Nggih. Kula ingkang putra pun Surtayu. Kowe kalah musuh-musuh apa Sencaki. Mungsuhmu ki Sencaki. Nggih. Walah bathukmu anti moncrot kaya ngono. Nggih, Pan. Sencaki niku saya tuwa ora kok saya lemah. Saya loyo nanging kekuatane magila-gila. Kana mundur kana. Mundur kana. Ora apa-apa, ora seragam sementing nyiter. Ora apa-apa. Nganggo kaos kuning ora masalah. Nggere nyiter, opahe padha wae. Aduh. Kartomanmu iya, Man. Mungsuhmu sapa? Antarja. Oh, mungsuhmu Antarja. Iya. Menang apa kalah? Pangestunipun Paman. Kawon kula. Kalah njaluk pangestu. Ngono mundur. Wektune wis mepet iki. Mundur. Iya, wis tak akan dawuh. Aduh. Sawatama. Iya. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula inggih menika Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Mungsuhmu ki Gatotkaca. Iya. Mengsah kula Gatotkaca. Wah, Man. Ngantos kaya montor mabur nyamber ngiwa, nyamber nengen, nyamber ngiwa. Waduh, Man. Sujune kemawon. Meh kemawon menika jangga kula, sirah kula menika meh kesaut. Menawi sampun kesaut mancat pundak tugel gulu kula tartemtu kula sirna merga layu wis. Ana mulih kana ning Saka Lima kowe bancaan ya. Ingkunge ra mung cukup siji ning 5 ya. Ingkunge 5 engko ngundang kanca-kanca warga laras karo sinden-sinden jak mangan bareng. Ngucapaken syukur karo Gusti nek kowe ora sida mati. Ngono. Ih. Sekarang di duit ora boboten ya iya karang ra bayaran ya ora ning duit. Nah mundur kan sing semangat iya mbok menawa sesuk sakwise ning kene warga laras saya jayeng bawana iya
baleni. Durma Gati. Kula man. Atraksi wae atraksi napa man dengkul sampean niku. Kula niku mungsuh kalih Antasena ya atraksi. Lah kok kowe mungsuh ta iki? Ah kane kula kene mboten kula niku rak gelup to man. Oh kowe grup nggih man. Menawi gelup wonten bot kerepotan kalih sarta kula nembe kemawon wonten perkawis kados mekaten nek kula mboten ngetokke bekti kula ngetokke anggenipun kula badhe majemplang mangke lahi kula ajeng dekek pundi nek ngoten niku nek ngantos kula menika mboten nglabuhi kanca-kanca warga laras sak talub niki kanca son barang son puspita niki lha upaminipun kula mbutuhake kanca-kanca warga laras menapa mboten wedi lesiko, ngoten. Ngoten. Oh iya, nggih man. Kula niku mapake kalih diri pribadi kula. Diri pribadi. Badi. Wah, nyenengake man. Heeh. Kula iki diri kalih warga laras kanca-kanca warga laras nembe niki man. Kowe nggih man. Wah, alhamdulillah kanca-kanca sami mangertos kalih napa niku glegete dalang. Nggih, sami kula nek nonton wayang niku. Wah, kowe ya nyok nonton wayang. Nggih man, kula ki nyok nonton wayang. Nggih, moko nek nonton wayang lincang-lincang kula niku sing ngedlam niku nggih dalang. Sing gambang niku nggih dalang. Sing bunang niku nggih dalang, sing gendel niku nggih dalang, sing lebab niku Ki Eko Egoil. Niku nggih dalang. Eko Giol. Kula niku nek angger nonton ingkang lebab niku jian. Angger niku napa nek anu tu gram suwuk. Nah niku pas suwuk niku jan kula nek nglungokke tuluke sing Eko Egoil niku jan nyenengake. Angger mandeg niku culuk mawon. Suluk. Ha nggih. Suluk. Ha nggih niku. Niki sing Mas Eko Egol niku angger mandeg niku mesti culuk mawon. Kadose duwe lolo suluk. Ayo bener nggih. Ngengake kok. Angger mandeg culuk, culuk. Dadeng. Culuk. Jaluk aku kene. Wis suwe kok ngeres. Ayo, sapa sing urung maju? Kula man ingkang dereng majeng. Kene maju rene. Ngene iki ajeng agem dagelan sing pundi man? Tak karepmu. Joget ngene. Nggih. Yo gumyake kanca-kanca padha-padha ora bayaran. Lo. Asik ya joget. Le. Ya. Aku lho niku elek-elek. Nek ten warga lalas niku kula sing celat ki mau wae kowe rasa melu celat. Walah ketonto man. Kula niku elek-elek ten warga laras kula niku pengedram. Kula niku nek ngedram kudu templek. Sinten sing ngasta sing nengkelir. Pamunipun Dalang Sorobayan mesti kula templek. Nambariosi Nabalio Rasa Bali Mangsa kula sinten, Pan? Mungsuhmu siji Sentyaki. Sentyaki. Ya, Sentyaki.
liyane. Kowe lah wani tenan wani kok. Antarja. Kurang gagah. Liyane. Kowe lah elok tenan. Wah, bar meguru saka ngendi kowe? Saking Ngambah. Kowe meguru ning Ngambah. Angge tenengene Ki Kiswan Dwi Nawaika. Liyane Gatotkaca. Gatotkaca sepele. Sencaki Antarja Gatotkaca. Wah. Maju mriki mangke kecandak kali Dursasana. Mangke kula juwing-juwinge. Kowe wani tenan wantun kowe mawon. Ya, nek wani tenan Antasena. Napa malih Antasena? Antasena ku wong bayi wingi sore. Ae kon maju mungsuh karo Pak Dene. Ora bisa nanding karo Pak Dene. Ibarate timun mungsuh duren. Timune Antasena, durene. Ha iki Dursasana. Ya, yen ngono kowe wani tenan karo Antasena. Wantun mawon. Mangke kula juwing-juwinge, kula kencange jenggot keroncal-keroncal man. Kepiye wi? Kale guyu kok wagu. Kowe wani tenan ora? Luman. Iki wani ora? Waduh. Kowe nek kira-kira wani, mengko tak tantangke. Ya, wani ora? Waduh mawon. Oh, bayi wingi sore. Ayo tandang Dursasana. Ayo Mas. Piye ta iki? Iki wani apa ora? Nek kira-kira wani tak tantangke. Gelem tak tantangke? Mang tantangke, tak tantangke ya. Cair gini. Mang tandangi. Nang Balio Sri. Nang Balio. Iki kek kapan lendene iki? Iki kek gak kapan lendene iki. Rasa guyu. Mboten Kak. Ger. Dadi sing dawuh karo Sata Kurawa kowe kuwi. Inggih. Kowe iki wis ora mbiyen ora saiki kok senengane gawe tumbak cucukan. Mblenjani janji. Kowe iki ndek tanggung jawab supaya ngomongi Sata Kurawa ben bisa kelakuane becik kok malah saya elek mergo pakertimu sengguni. Pancen kula akeni, kula sing marahi Sata Kurawa. Dadi sing marahi Rembi barang kowe. Inggih. Sing marahi ngeslot ya kowe. Hei, aku ora. Mboten gak kula mboten. Mboten. Kae sawangan kae. Napa? Rati duk. Kowe pilih Batako apa pilih Bata? Pilih Batako apa pilih Bata? Sami kemakan, sami kemakan.
Mbok ampun niku ta. Ya saiki ngene wae. Kowe ben tau sekolah, Nun? Kowe tau sekolah, Nun? Kowe tau sekolah? Inggih. Nek kowe tau sekolah, saiki ngene. Ibarate aku tak dadi guru, kowe murid. Pripun niku? Kowe murite, aku gurune. Upamane kowe tak timbali, Sengkuni, kowe wangsulan dalem Pak Guru. Isin Pak Guru lah, isin Pak Guru. Ayo. Sengkuni. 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 Dalem Pak Guru. Nah, ngono kuwi pas ngene. Dalem Pak Guru. Dalem Pak Guru. Wis. Nah. Kowe kelas piro, Li? Kula nembe kelas sekawan SD. Kula nembe sekawan kelas SD, sekawan SD. Oh, jembreten koyo ngono kok kelas 4 SD Inggih. Kula diremeni kalih guru kula kok. Gurumu sapa? Ariza. Oh, gurumu Ariza. Nggih. Wah, kowe gelem. Sengkuni dalem Pak Guru. Dalem Pak Guru. Kowe iso nyanyi, Li. Nggih kula saged. Ayo, nyanyi yo. Nggih. Oh, tiada terkira hidup segala-galanya. Oh, tiada terkira hidup segala-gala. Iki nyanyane Janu koyo ngono kuwi. Wah, kowe iki dadi anak murid nyanyane sing apik-apik kaya gundul-gundul pacul apa bebek ados kali. Senengane kaya Janu nyekel mic karo lampu abang ijo wae. Nggih. Ayo nyanyi. Pepe atus kali nyucui saben wangi. Bapak mundut roti prasti wirasah diparingi ting dung ting ting dung ting ding dung. Wis. Liyane. Nggih, napa malih? Sing apik. Yen liwat aku kelingan ku bekae tau tak gunake ya yo. Kuwi lagu apa? Gembus asmara. Gubuk asmara. Oh nggih. Liyane. Kula tak mriko nggih, kula pun nyanyi. Kowe kena dono ning karo nyanyi. Nyanyiane napa? Sing tak cilik-cilik. Balenku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Nganti mandek awas lho. Balonku 25 kleru. Balonku 36 kleru. Balonku ada 5 rupa-rupa warna hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Wes
wis adoh. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu iki ra iso dintir dan biru wes blas balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau der Dek Cuni. Wonten dawuhane Gondel Durna. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Dek Cuni. Wonten dawuhane Gondel Durna. Balonku ada 5. Dek Cuni. Pak mon kados ngaten ta. Nyenengan niku sampun sepuh, sampun brengosen, sampun jenggoten. Napa-napa pun cukul wulu, malah kepara wulune pun werna kalih. Pun to, nek nembang ni ampun kados cah cilik kaya tenan niku. Nembangi sing apik-apik, kaya wong tuwa kae. Sasi sesuk arane Bojonegoro. Ngoten niku kok senengane nyanyi kok balonku ada 5. Balonku ada 5. Dek Cuni. Saru. Ampun nembang atus mekaten to. Meletus balon hijau der. Waduh. Pun jam kalih kirang. Lah pripun? Niki jajane kula dipolo. Ora sida. Lah pripun sak menika? Pun. Satakura ken mundur. Mangke kula tak pados jago. Supados kula mejahi para Pandhawa. Lho nggih ngetokaken dawuh. Kadri gumulung mangrempeng wadya Kara-karta reka giri Rananggana magawya gelar sira wang-wang Dimas Werkudara. Wah, clitheng kresna kakangku piye? Wis. Yo. Yen tak pikir-pikir, yen to aku milani bapa penemban Durna bapakku, tan wurung aku malah diwirang-wirangke karo anak-anakku. Gatotkaca, Antarja miwah Antasena rak ngono. Yen mangkono Dimas Werkudara wis menggalih yen to sing bener endi sing kleru endi. Yo. Saiki banjure kepiye? Kresna kakangku nggone menggalih kahanan negara Ngamarta. Dimas Werkudara
Piye? Ayo, derek pun Kakang ana ing Saptaharga kelawan Yayi Prabu Puntadewa nyuwun pituduh nggone kahanan ingkang tumama ana negara Ngamarta iki. Yo, aku mung gari manut. Arjuna wonten dawuh. Ayo, derek pun Kakang nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Pandra ingkang Puspitara. Nyatlangening kalang yang aglar pandan muncar tenoner kekonan surem sorote tanpa ajang nyatlangening kalang yang aglar pandan muncar. Nyat langening kalang yang aglar pandan muncar. Tinon lir kakonan suram sorote tanpa adang sor lan pandrahe purnaning kekon no
dasar mangsa katiga ring ujung ancala janen hakarya wigana miwah sining wana Warsa gung tinunu ing ya jagat Dewa Bathara iki ora kleru kaya Kumbayana kang praptana ing dandang mangure Kumbayana padha kanthi karaharjanta Kumbayana ngadhep marang panjenengan ulun. Nun inggih Kanjeng Ibu, sawan kula mboten wonten alangan satunggal punapa kejawi saking menika sugeng sembah kula katur nggih Kanjeng Ibu, Ibu Betari Durga. Iya. Tak tampa ora liwat pangestu kuwe tampanana ya Kumbayana. Nun inggih Ibu. Angsal pamujinipun Kanjeng Ibu. Sawan kula mboten wonten alangan satunggal punapa. Kumbayana wonten dawuh. Banjur ana wigati apa dene kowe? Kepara marek ana ing dandang maruk mangure kene Kumbayana. Nun inggih Ibu. Napa saputipun keparengaken matur? Iya. Wis Kumbayana nggih. Sowan kula wonten ing pasetan Ganda Lumayut menika namung badhe nyuwun tumbak kenceng kekiyatan kagem kula amargi kula menika sampun suwita ngarsanipun Ibu Betari Durga wonten ing dandang mangure menika sampun dangu nanging reneng dinten ingkang kapengker kula menika dipun wirang-wirangaken kalian para Pandhawa lan putra-putranipun Sencaki Antasena, Antarja, Gatotkaca lan sapanunggalanipun. Lajeng kula kewirangan lingsem wonten ing negari Ngamarta punika. Lajeng kula sowan ngersanipun Ibu Betari, kula namung badhe nyuwun kegiatan supados anggenipun kula mejahi para Pandhawa samangke saged kasembatan Ibu Betari Durga. Nyatlangening kalang yang agar pandan muncar tenon lir kekonan surem soro tetan padang tan samar pamoring sukma sinukmaya winayong asapi sinempen telenging kalbu pambukaning warana tan layap priya pengen luyup
jalukmu bakal tak pinangkani. Ingkang dadi setiamu pengen nyirnake para Pandhawa. Nanging kanthi sarana mengko awakmu uga ana sing ngemong Kumbayana. Noningge Ibu Betari Durga, kula ngana wonten dawuh Ibu Betari. Ora sah dadak tak baleni ya kula ngana. Nuningge. Kowe saiki kowe nyawiji ya karo Durna kae. Mapan ana ing bumbunane Kumbayana. Mengko yen to ana sakwijining Pandhawa kang merpeki karo Kumbayana kae kowe metu saka bumbunanmu. Banjur Pandhawa kuwi gigiten. Cokoten mengko Pandhawa bakal temukaning pati ya kula ngana. Nuningge. Lajeng pincang punapa anggenipun kula badhe nyawiji wonten hanggane kuku Kumbayana. Wis rasa dadak kesuwen. Saiki kowe nyawiji ya kula ngana. Nuningge ngestaken dawuh. Gonjang kanjing langit gelap-gelap katon ler kencanging alis risang pawe gandrung. Kula ngaturaken gunging panuwun nggih Ibu Betari Durga. Iya Kumbayana. Sing baku kowe ngati-ati aja sumelang. Sawise nggonmu mengko budal goleki para Pandhawa. Kowe bakal dikanthi para wadyabala dandang mangore Kumbayana ninggih. Yen mekaten kersa paduka ingkang kados mekaten, kula namung ngestaken dawuh kula badhe nyuwun pamit Ibu Betari. Ya sing ati-ati Kumbayana. Pandhawa Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta. Bojleng iblis laknat para wadyabala dandang mangure
saiki padha rungokno. Ih, wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Mundi dawuh Ibu Betari Durga supaya wadyabala dandang mangore aja nganti ana siji wae kang keri supaya ngawat-awati Kumbayana nggone bakal nyerake para Pandhawa. Yen mengko para Pandhawa mati mengko kuandane dadi pangane para Baju Barat. Lajeng bidalipun benjang menapa, lajeng bidalipun benjang menapa, lajeng bidalipun benjang menapa. Dolok lintang sambung obori kalenggan iki wadyabala dandang mangure enggal budalna.